Kejawi katur dumateng Pak Suwaji, Bu Supi sak keluarga sedaya kemawon, ugi kula aturaken dumateng para sesepuh adi sepuh sumrambahipun menika kadang kula saking Surabaya ingkang tebih nusul dugi mriki. Ayo Bu Sri karo Pak Jono. Le tresna karo budaya nganti kaya ngono. Sembah nuwun Bu Sri, Pak Jono. Mugi-mugi njenengan tansah pinaringan sehat, benjing kundur ngantos dalem nggih dipun paringi wilujeng gangsar. Iya, ngono kuwi. Monggo Bu Kesi. Lajeng